Oh manut. Manut. Nah dadi Kyai Putri ngene lho. Manut yeah. Karo sing kakung. Iya no. Dadi wong kakung iki dadi perintah iki pimpinan ya kudu wong wedok iki manut. Kaya kaya bojomu wae ra tau manut karo kowe. Manut saiki. Manut apa lho kowe iki cilik koyo si Ardino topane. Wis saiki iki bojoku karo aku gematine ra ukur lho yo. Beda karo dhisik. Dhisik iki anggar anu wewewewe ngono saiki. Wah, aku adus wis didusi lho. Masa kuobyok kae. Mangan lho. Aku dijikoke. Bahkan ndokoke nang dhuwur. Yeah. Dijikoke swega karo diremeti greh kae. Ya Allah Gusti. Berarti ibaratnya kaya makani kucing mo. Iya. Mungkin Mas Nganten minta lagu apa, Mas? Oh, Caping Gunung Jembleng. Jengleng, Jembeng. Jengleng kok Jembeng. Oh, Caping Gunung Jengleng. Mbak Nganten? Oh, manut. Manut. Kados ibuke ya, An. Nggih. Pak Besan kok sak kira lagu apa, Pak? Kutut Manggung, Pak Jan. Ayo, ayo. Kutut Kutut Manggung wis suwi banget. Lah iya. Mas, ngene. Nah. Niki Mas Nganten. Oh, sing nika to? Oh, tak kira ki Pak Pardi Kang menika lho. Pak Pardi Pak Kang menika to? Waduh. Aku ya bingung ki, Mas. Kuwi kuwi malah. Wonje, ngapa sing kapan kersa ngersake Kutut Manggung? Kutut Manggung. Lah pripun? Biasane ngersake Bajing Loncat, mantene Caping Gunung. Niki. Nah. Sing gayeng napa sing alus, Pak? Sing gayeng ya Mas Nganten. Caping Gunung, Jembreng ne, uncek sing mumbul, nggih, Pak? Nah. Nek Kutut Manggung kan rodok kesuwen, ya ta? Lah kesuwen awake kan. Ngapunten nggih, Pak. Menika kaguan kersa kok ya. Ya kok diaturi karo suren-suren ya. Iya, ya. Ayo. Jembreng. Kene madhep kene. Sini. Mlakune biasa wae rasane kakek-kakek. Iki nyat gawan bayi kok. Mlaku ki mbok ya sing demes ngono kok. Musik. Urung. Urung barang kok. Oh, sabar no ya ngopo lho. Dengaran awan iki semangat temen to saudrone. Sabar. Surung ta? Lah ya wis wis nyuwara kono ya telu tak det. Nyoba iki kok burana. Aku mau ki mumbul ki nyoba iki. Ah, kabeh amblek ora ngono lho. Lho iki asli lho ora gawean. Jan. Mas. Jan. Iki permintaan saka Mas Nganten. Nggih, Mbak Nganten, mugi-mugi enggal meteng ya, Mbak. Amin. Ya ta? Iya. Ya. Yen Janur kuning ngono ta.
Terus Mas Sudron. Mas. Kamu kok gitu toh? Gitue gitu kepiye to? Kok kamu lihatin pantat aku? Sopo aku jogetku madhepku rono. Kowe goyang aku ya goyang dhewe kok ya. Tadi tuh lihat-lihat aku jadi malu ah. Lihat-lihat apa? Aku jadi malu. Hei, iki jane piye ta? Kamu tuh gimana ta? Aku kan sayang sama kamu. Kamu tuh gimana? Ya sayang-sayang kena cok bakal yo. Cok bakal apa? Intro-intro. Padune. Padune seneng. Ngapunten le, Pak. Padune seneng. Ora. Mbok jangan gitu to, Mas. Mongko. Kita terusno. Mas, rai ku lara. Aku meneng-meneng ya sirik kowe lho, Mas. Ngapa Mbak guyu ning ngece, Mbake? Mbak, menika senajan Mas Uncek cilik menika bagus le. Bagus ta, Bu? Bagus. Oh, lah kowe kupingmu slenco. Lah kowe anu nyon pirsa bapak iki mau to? Anu Mas Uncek bagus mboten? Bagus. Oh, kupingmu sing suloyo ngono kok. Lah apa? Kowe bagus mboten wedhus ngono. Ora yo. Bagus iki disawang kok sedotan gek bengkok penyet bae. Tekan di. Laku batu sing iso dicekel lho. Alah doi. Laku batu untumu gigis wi. kok sik lha iki lho, doi. Adep ora. Iki ra mbon batu to iki. Iki asli. Bokong ya. Alah coba to. Biasane nek boneka aku sing ning omah kan ra ndek kesel to kae. Di uklik. Diputer. Terus jalan. Stres sih. Api. Rumah temu kayak itu dolanan nono ya. Yo rame. Keren besar kayak mana ya? Iya. Iya. Kipinya tau. Kecitan. Kowe iki nek omongan iki mbok yo ora ngisin-ngisin ke. Ngisin-ngisin ke kepiye to? Mau ngomong apa? Lah kata-katane matur nuwun, Yangkung. Yangkung iki kaya pit metik model saiki ya. Kok iso? Tanpa gigi gitu. Walak. Ora. Ngapunten lho, Kong. Sik, diwaca sik. Sisan. Sisan. Sisan kok ya. Alhamdulillah. Yah. Piro? Selawe. Alhamdulillah. Mas Uncek niki seksi ruwet. Waduh. Tapi ya. Randa diatur kan wae dhewe diruwet. Utawi seksi pawon nyuwun lelagon tembang kangen kutut manggung nyidam pentol tresno warang nyono. Kok marang nyono? Iki warang nyono. Warang. Warang gono. Nggih warang nyono lho, Pak. Oh, Pak. Warang gono. Iya. Alhamdulillah babi ngaipun 50. Iki jek enek tulisane. Oh nggih. Bebingahipun spesial kagem Mbak Lia, kagem Tumbas Mori, nggih buntel Mas Uncek. Ya Allah, Gusti Allah. Apa ngopo iki? Lha kuwi. Lho, niki bonuse kagem Mbak Lia, nggih Tumbas Mori, nggih buntel Mas Uncek. Oh nggih. Oh iya ya. Neng aku sebenarnya ketok ora di anu kok bungkus mori kok. Kak Isa. Dibuntel jarik ngene bopong wis. Ojo, aku masih kaya bayek kae lho. Aku masih cinta kok.
jangan Somben. Mati. Somben. Iya, jangan mati duluan ah. Ya sapa ngerti sik kowe. Gaku. Ya ora ero. Ayo, kok diaturke engko iki pundutane kok. Aku nangis. Pacitan. Aku awane karo aku nek ketok piye ngono to yo. Lho iki ora ngerti to, Mas. Apa to? Apa aku kudu ngomong? Ngomong ke piye? Lah ya apa aku kudu ngomong supaya sampean ngerti. Ayo iya yen ra ngomong po yo ngerti lho kowe iki kok. Pengen ngerti ora, Mas? Ora. Mas, iso aja ngono kuwi to ah tok. Lah iya lah aku ora ngeruh yo kowe iki arep ngopo ngono lho. Mas. Ngopo? I love you. Apa? I love you. Kuwi panganan apa kuwi? Kok panganan piye to? I love you itu sebatas kayak perasaan dulu, Mas. Oh, ala. Aku cinta sama kamu. I love you. Wah, makanannya semua kayak I love you. Ya ora apa-apa toh, Mas. Bahasa apa? Gaul lo, ya. Oh, iya. Apa mau? I love you. Cocok tahu. Mas Boy. Mas Boy. Boy kok setugel iki opo enek? Boymen mau ya. Mas Boy. I love you, Mas. Ah serah lepyu-lepyunan. Lho kok ora lepyu-lepyunan piye to? Wis biasa wae ya, awak dhewe kekancan sing kepenak. Ya wis. Iya. Panas. Janjine piye Mas? Janjine kok piye? Jongso-ngso, jomepet-mepet. Mbokmu sing di ententeni kok ora rawuh to? Sapa to? Mbok anu to, mbok gandhen to? Heeh. Ya lagi ana alangan kok. Walah. Dadi iki ya awan iki ra iso mangkat. Sebabe ana alangan. Ora babaran. Lah meteng ya apa? Hah? Lah meteng ya apa? Lagi 5 menit. Aku takok meteng ya apa. Ayo. Kula nuwun. Panas asutan hutan panas ngaling-aling caping gunung ya ae tetap ganti Natian Wahaton Sarto Lahanang Inno Mane Banyu Bene Katur Mas Manten Mas Aldo Eko Margianto Cape Gunung kaaturaken semoga Dek Jaman Kata Malang Kembali Nanti
bal daharan ya mas. Yeah. Disembadani tenan. Ya ta? Iya iya. Ki dawuh-dawuh tasih kata sanget. Tasih kata. Ajeng ya mas. Iya. Sakare bisa. Sami-sami Mbak Lia, sebandon wasul Mas Manten, Mas Aldo, sampun nggih dawuh katraken caping gunungipun. Mugi sawetawis saged damel jambi saya. Lanyor pangapunten, mbok bilih kirang nuju prana.